Sugeng siang bocah-bocah, pepanggihan malih kalian Bu Catherine wonten ing pasinaonan basa Jawa. Nah, dina iki dia arep sinau babagan sesorah wonten ing semester 3 utawi semester setunggal kelas 11 KD 3.3 yaiku sesorah. Nah, sadurunge mlebet wonten materi sesorah, Bu Catherine badhe ngeling-eling malih bocah-bocah apa sih iku sing jenenge sesorah. Nalika SD, SMP niku sampun nate diajari sesorah. Nah, coba apa iku sesorah? Sesorah iku pidato nganggo basa Jawa. Nah, dalam semua bahasa itu pasti ada yang namanya pidato. Nah, ning basa Jawa nggih wonten napa niku pidato. Nah, saiki dhewe badhe ngonceki apa iku isine yaiku sesorah. Sesorah iku rembugan ana ing sak ngarepe wong akeh kanthi ngandharake sawijining gagasan, panemu, pamikir lan sak panunggalane. Nah, jadi sesorah itu berbicara atau ngomong di depan orang banyak, ya, ada menjelaskan isi gagasan, pemikiran, info-info. Nah, itu namanya sesorah. Ancas. Nah, ancas iki tegese tujuan. Dadi tujuane sesorah iku apa wae sih? Nah, kudu ngerti ya. Tujuane sesorah sing pertama iku kanggo menehi pangerten utawa kawruh. Kawruh itu ilmu, memberikan informasi atau ilmu kepada orang yang mendengarkan atau audiens. Sing kaping loro kanggo menehi kabar utawa informasi marang wong liya, memberikan info kepada orang lain. Aweh panglipur, mendapatkan informasi ya. Terus bujuk supaya melu apa kong diandharake pamicara. Dadi tujuan sesorah itu membujuk orang yang mendengarkan itu dapat ikut serta atau ikut apa yang sudah dibicarakan. Itu yang namanya tujuan. Next. Nah, iki kudu digatekke ya cah, jenenge metode sesorah. Jadi ketika kalian nanti mau membuat sesorah atau membacakan sesorah itu ada metodenya. Nah, ingkang kapisar menika naskah utawi teks. Nah, kuwi tegese sesorah kanthi maca sawutuhe. Jadi membaca teks utuh. Itu namanya metode naskah. Terus metode apalan. Sesorah kanthi ngapalake naskah kang wis digawe. Jadi kalian membuat naskah sesorah, setelah itu kalian menghafalkan lalu kalian baca di depan orang banyak tanpa membawa teks. Lanjut kaping 3 impromptu, yaitu sesorah dadaan. Sesorah dadaan itu tidak ada yang namanya kita harus membuat yang namanya naskah dahulu atau apalah. Biasanya ini ditujukan orang yang sudah sering sesorah atau sering berpidato, contohnya Pak RT, Pak Lurah, banjur kepala sekolah. Itu mungkin tidak menggunakan catatan atau naskah pun mereka langsung bisa untuk sesorah. Nah, itu namanya impromptu, sesorah dadaan. Banjur kaping sekawan menika ekstemporan utawi catatan, yaiku sesorah kanthi nggawa catatan cilik kang isine pokok-pokok. Jadi seseorang mempunyai, kayak kalian pernah melihat Bapak Jokowi niku nate beto kados catatan alit, isine menika inti-inti utawi pokok-pokok saking ingkang badhe diandharake nalika pidato. Misale pidato wonten, kalau acara-acara pendidikan gitu pasti yang namanya Jokowi itu mempunyai pokok-pokok yang akan dibicarakan ketika dia sesorah. Nah,
ketika kalian membaca sesorah atau membuat sesorah, kalian wajib yang namanya metode sesorah ini. Ibu next. Unsur-unsur sesorah iku ono 5W 1H. Coba dieling-eling. Ini unsur-unsur sesorah ini dapat dikerjakan ketika kalian menganalisis, ketika kalian membuat sesorah, itu wajib ada yang namanya 5W 1H. Apa wae sih 5W 1H iku? Nah, ono what, when, where, who, why, dan how. Iku opo, kapan, ngendi, sopo, kenapa, kepriye. Kaya dene sing nomor 1 iki tuladane what, masalah utawa bab. Nah, yang mau kalian kerjakan apa babe? Tentang apa sesorah yang akan kamu buat? Babnya apa? Misalnya tentang perpisahan. Nah, terus sing nomor loro when, kapan, waktu prastawa, kapan dilakukan kegiatan sesorah. Misalnya sesorah temane 17 Agustus. Lah kuwi wektune nalika 17 Agustus sisan. Dadi mengeti dinten kamardikan. Nah, nomor 3 iku where, papan panggonan. Di mana kamu sesorah? Nah, itu wajib diperhatikan. Sing kaping sekawan iku wow, sopo paraga kon nindakake. Nah, siapa yang akan kamu tuju? Misalnya dalam tadi ya 17 Agustus, siapa yang kamu tuju? Oh, para pahlawan yang sudah mengorbankan jasa-jasanya untuk kita. Lah itu paraga sing nindakake. Terus yang kelima, sebab prastawa atau kedadian. Nomor 5 iku why, kenapa bisa terjadi. Nah, itu dijelaskan dalam suatu sesorah ketika kalian buat. Kuwi wajib kudu ono 5W 1H. Sing terakhir iku how, proses kedadian prastawa. Kita buat misalnya 17 Agustus hari kemerdekaan itu dahulu merdeka. Ya, ceritanya bagaimana? Ketika pidato bisa dijelaskan. Atau misalnya contoh tentang misal kalian mau berpidato, dirimu itu OSIS ya, ketua OSIS. Lah kalian mau menyampaikan lomba-lomba. Ya, dalam how itu caranya lomba-lomba itu harus disebutkan dalam sebuah pidato. Ngoten ya. Ibu next. Banjur ana cengkorongan sesorah ya. Iki Ibu badhe jelas ke siji ya. Ono pembuka ya, nak ning ndi mesti pembuka isi penutup. Ananging nek basa Jawa menika setiap bagian niku wonten tegese. Nah, iki ana pembuka isi panutup. Saka pembuka menika yaiku enten sadurunge pembuka menika enten sing jenenge salam pambuka. Salam pambuka niku wonten nak misale muslim nggih assalamualaikum. Nah, Kristen Katolik atau kayak kita bisa shalom utawi Om Swastiastu. Nah, salam pembuka apakah wajib, Bu? Nggih wajib. Nah, misale ame pidato ora ana salam pembukane, ibarat padha wae kayak dolan tapi ora ana salame. Kayak WA, contoh dirimu WA Bu Catherine. Apa ya sopan kalau misalnya tiba-tiba WA, Bu, sudah makan? Bu, tugas ini. Nah, kudune kan sing paling becik menika sugeng siang Ibu, kula Marino saking 11 IPS tunggal badhe tanglet babagan ulangan bab menika. Nah, iku sing bener. Padha pidato nggih kados mekaten. Kedah wonten sing jenenge salam pambuka. Shalom, Om Swastiastu niku wajib, hukume wajib. Banjur Purwaka niku sampunipun salam pembuka banjur wonten Purwaka. Purwaka niku wonten 3. Atur pakurmatan, wonten puji syukur, wonten panuwun. Pakurmatan menika nah niki. Tuladene iki contoh pakurmatan itu dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang winantu ing pakurmatan, Bapak Ibu guru ingkang kula hormati, ingkang winantu ing pakurmatan, Bapak Ibu staf karyawan karyawati,
dalasan kanca-kanca siswa-siswi ingkang winantu ing beberkabrayan. Nah, iku tulodo nomor setunggal. Ingkang nomor kalih menika Bapak Kepala Sekolah ingkang dahat kinurmatan, Bapak Ibu Guru ingkang dahat kinurmatan, lan para kadang SMA Kristen YSKI ingkang kula tresnani. Kehormatan yang kita sampaikan itu babagan kehormatan. Nah, banjur atur syukur. Nah, ini lebih mengucap syukur ya. Nah, iki ana contoh atur syukur dan atur pakurmatan. Nah, atur syukur menika warnane ireng. Nah, atur pakurmatan warnane blue ya, biru ya. Nah, atur puji syukur itu kita mengucap syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos. Jadi seperti kita berdoa, kita mengucap syukur dahulu karena dhewe kabeh iso ana ing kene ya berkat Gusti ngoten nggih. Lah niki tuladani Ibu waosi ya. Apakan Ibu baca? Sakderengipun kula ngaturaken babagan dinten pahlawan ingkang langkung rumiyin kula nderekaken dhateng panjenengan sedaya. Sumangga sami ngaturaken puja puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Welas lan Asih, ingkang sampun kaparing-paring panugrahan awujud kasarasan miwah kawulejengan satemah panjenengan lan kula saged kempal wonten mriki kanthi kebak ing raos suka bagya mulya saperlu ngawontenaken tirakatan mengeti dinten pahlawan. Nah, itu contoh atur puji syukur tuladane ngoten. Nah, iki ana tulodo meneh sing isor iki ya. Puji syukur konjuk ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun kapareng-paring rahmat dumateng panjenengan lan kula satemah saged pinanggih ing papan ngriki kanthi wilujeng. Nah, itu contoh puji syukur, mengucap syukur lan atur panuwun. Berterima kasih karena berkat Tuhan kita bisa berada di sini. Semoga acara ini bisa selamat. Nah, itu yang namanya atur panuwun. Nah, iki tuladane ya sing warnane biru. Salajengipun kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindah awit sedaya warga SMA Kristen YSKI sampun kapareng rawuh ing papan punika saengga saged hanjalari malem tirakatan ing dalu punika saged kalaksanaan tanti gangsar. Nah, banjur tulodo sing kaping ngisor dhewe, mugi kasarasan kawilujengan miwah kabagyan katumrapan dumateng panjenengan dalasan kula. Nah, itu tulodo sing jenenge atur panuwun atau ucapan terima kasih. Nah, Ibu next. Nah, terus lajeng babagan surasa basa. Surasa basa itu isi ya, isi. Nah, isi ini tidak ada contoh di sini, akan tetapi kalian bisa mencari isinya itu sesuai temane. Nah, misalnya wonten tulodo pidato, wow kan sampun digoleki ya sing jenenge salam, terus salam pambuka, atur pakurmatan dan lain-lain. Ning sore kuwi mesti sing ana sing jenenge isi. Isi itu sesuai temane. Isine tentang 17 Agustus mesti ini bagian kuwi ana sing jenenge surasa basane. Nah, kuwi iso disebut isi. Banjur next. Iki ya, mulai ini paling isor yaiku dudutan utawa kesimpulan. Kesimpulannya pasti ada di paling bawah ya. Terus pangarep-ngarep itu harapannya apa? Misalnya dengan adanya kegiatan ini kita bisa menjadi lebih baik, bisa melestarikan atau menjunjung tinggi para pahlawan-pahlawan kita. Tuladane ngono. Banjur panutup. Iki ana tulodo panutup ya. Kula kinten cekap semanten sesora saking kula, mbok bilih wonten solah bawah ingkang boten meranani penggalih, kula nyuwun pangapunten. Nah, kuwi tulodo panutup. Sing terakhir, kuwi salam panutup. Salam panutup menika
nggih kados wau ya, salam pembuka menika nggih sami. Wassalamualaikum, sugeng siang, matur nuwun, Om Swastiastu, dan masih banyak. Oke, Ibu akan next lagi. Nah, kang perlu digatekake nalika sesorah. Ini yang harus kalian perhatikan ketika kalian sesorah atau pidato, yaitu yang pertama basa. Sing jelas basane kudu baku. Dadi nalika sesorah niku kan wajib ya. Resmi iku basane kudu baku. Sing keloro swarane kudu lantang. Aja mingi. Sugeng siang para pemirsa. Lah aja kaya ngono. Dadi swarane kudu lantang, bulat, teges. Aja klemar-klemar. Lah wong pidato ning acara resmi kok klemar-klemar. Ya ana sing ngono audene engko ngantuk. Ngono ya, dadi suarane teges. Nah, misale pidato menyapa kepala sekolah, menyapa ning kono ana tamu undangane wong resmi-resmi ya, wong penting-penting, masa yo suarane temlengek. Ngerti temlengek? Minyi-minyi. Sugeng siang Bapak Kepala Sekolah. Mbek ngono gayane. Sugeng siang Bapak Dinas Pendidikan. Mbek ngene-ngene sirahe ndak boleh. Nah, iki busana karo sholah bawah podo. Kalau busana itu baju, nak sholah bawah itu tingkah lakunya. Ketika sesorah ki ora kelemat ora teges, tangannya ngepal meneng. Nah, duwe catatan yo ning ngarep ngene, cilik, anteng, aja ngene-ngene. Aja sikile gatel kaya dikerubung laler. Ora, kudu cetha. Lah wong sesorah pidato miring-miring sikile, ana sing acara guatel lah, ana sing benek rambut lah ya. Kalian pernah lihat orang pidato garuk-garuk sikil, orang pidato garuk-garuk sirah? Ora ono, pidato resmi kok. Dadi kudu digatekke. Njenjang menawi praktek, nak iki koyo ngene modele, bijine 0. Soalnya kang perlu digatekake nalika sesorah niku pun wonten macem-maceme. Banjur temane apa nalika pidato? Temane apa? Nah, misale temane mau 17 Agustus, temane tuladane pemilihan ketua OSIS, apa temane kepahlawanan, RA Kartini. Nah, itu udah cetha. Nah, suasanane piye? Nah, nalika pidato ning ngarepe misale suasananya ketika pidato di secara resmi depan kepala sekolah, didelok suasanane kira-kira pas ora nak pidato, kata-katanya seperti itu dipaske padha kaya temane mau, ana sesambungane. Banjur pamireng utawi auden didelok koncone, ya ora koncone, maksudnya audense, pamirenge pendengarnya. Kalian lihat di depan, kira-kira itu lebih tua atau lebih muda atau sama semua. Kira-kira pas tidak tema yang kamu ambil, yang kamu ucapkan itu diterima apa tidak? Lah itu kudu cetha. Lah nek ora cetha, sing ngrungokke lha iki kudu iki malah pidato nggo cateka. Lah padahal sing ngrungokke wonge gede-gede. Kudu pas. Kuwi temane kudu digolek, suasanane kudu digolek. Pemirenge sapa? Ditentukke. Terus papan lan waktu, kapan nalika pidato kang bener? Apakah boleh subuh? Ora ento pidato subuh kecuali acara tertentu. Apakah boleh pidato jam 12 malam? Ora ono pidato jam 12 bengi ya. Oke, kuwi kudu digatekake, ngerti wayah. Ora ujuk-ujuk saya mau pidato hari ini, pidato jam 1 bengi ngantuk. Nah, iki padha kaya mau ya. Dadi ana wicara, wirama, wirasa, wiraga, padha
kurang lebih kayak tadi. Nak wicara itu pocapan tegas, nak wiromo itu ora kecepatan ora kerendean. Nah, irama berbicara misalnya menyapa, tuladane menyapa kepala sekolah tegas. Sugeng siang para kadang sedaya, sugeng siang Bapak Kepala Sekolah SMA Kristen YSK. Bosone kudu tegas ngono, ora ngene guyang guyu. Sugeng siang, sugeng siang, masa ngono. Bapak Kepala Sekolah, mbek lirak-lirik mripate, nadanya ora cetha. Ya, iramanya mana? Ketika pidato irama suara itu sangat penting. Terus wiroso, ngerti suasana, dirasakake. Dadi wong maca pidato utawi sesora iku ora angger maca, ananging kudu dingerti suasanane atau dirasakan piye rasane. Nah, aku kudu pidato kaya piye, aku diwaca se isine. Terus wiraga awake kudu anteng, ora edek iki ngene-ngene ya, lan berwibawa. Awake kudu anteng-anteng, teges, ora mengek-mengek ngene iki. Engko ana sing acara moto ya kayak mau gatel, hubung laler, entah apa ana nyamuk malah ngene-ngene, ora itu. Anteng, sono nyamuk, ono semut, meneng bae. Aja neko-neko ya, karena kamu berpidato secara resmi. Iku kudu dikatakake. Nah, iki tulodo jenis-jenis sesora, iku ana medhar sabda, ana ular-ular, ana pambagi warja, ana tanggap sabda lan wonten khotbah. Tulodo wau ibu mangke badhe rembak minggu ngajeng. Nah, sampunipun bocah-bocah nggatekake materi mangke badhe ibu rembak babagan wau, dados bocah-bocah saged perhatike malih carane maos sesora ingkang bener, carane kados pripun, ngoten nggih. Nah, saniki sampun Ibu wiwiti mawon nggih, Ibu tutup nggih pungkasi mawon pasinaonan dinten menika. Matur nuwun bocah-bocah sedaya sampun gatekaken. Lah mangke wonten tugas, wonten siskai saged dipun tingali tugasé napa mawon saged digatekke malih. Ngoten nggih. Nah, Ibu matur nuwun bocah-bocah, sugeng siang, Gusti Yesus berkati.